Mboyo diwangsuli. Kowe iki ming mangsuli ngono kok. Yo, tak pangestuni ngono ora sik. Kelo ngopo to awakmu? Wah, isin. Ora nyono yen nang kene bakal kewirangan. Wangsulana kok ndak kagol atine. Kamas. Kamas Werkudara kula nyuwun semetu. Anu pangestu. Wah, yo, tak pangestuni ngono. Tak pangestuni ngono, gak wis, gak omong kok. Yo tak pangestuni. Aduh, yo. Kowe iki ngopo? Rasa cerewet aku dhewe sing wangsulan. Ya wis kae wangsulan. Kamas Werkudara kula nyuwun pangestu. Thank you.
Surumah wayut Sang Yaksendra Kara rupa mengeses kadyangen peng sempal kaprapal silo silo kaplesat satu lumayu mengungsi kagiat kagudo kang joko joko bumi Om Titi Jawang Koro Lutro Jomani Orojo Diwaku Togok Lawan pun timbalan ke ngadawu orang ngono bengi ki rupamu ke eli kaya ngono. Asa kebangetan ki ya peniti neok ya. Wayange dalang kondang bareng ayah. Ya wis ora dadi ngopo kok. Nggih. Bola balik nek sing arep bangun iki luwih unggul tinimbang sing arep ngrusak. Ngono lho. Haah, wis ditenono. Mbok trimo aku ora dadi mbela ora apa-apa. Aku tak trimo nguli ning kene. Wis ora apa-apa. Aku kok malah macem-macem dalem. Kepiye ta? Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Alasan gugu betet sewu. Nadyan to nyeruweteh ora bakal tak gagas andeng-andeng luput mapane bakal tak cutat. Wangguh mangderek mawon. Mula kang saka kuwi. Yayi Supali kula wonten timbali kadhawuh Kakang Supala. Ngawis sanggyaning prawadya bala pocah menggung. Prawadya bala prajurit budhalake prawadya bala. Aja nganti ana karunden gawe. Iki dina budhal manjing praja Pancala Rewa rewa nglamar. Putri Kinasih Prabu Drupada. Ingsun bakal jarah rayah negara Pancala. Mriki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Enjing pitakumuruh
swang Prabu Sananira Lira Surya Wedalira Punya sahuran
Haris, yo, konco, konco, ayo, konco. Untuk bagian pira sedina suwidake kowe oh ngono kanggo apa ngrusak taman men ora kasil men murung pasang tenda suwidake kowe ngrusak taman ya kowe melu melu ah melu ah sanak bojomu heeh ning adikku kerja ning kono iki aja budal ya ngrusak taman merah kaca ya golek duit ora peduli ngono bener apa kleru rasa gagas bener ora kleru bener ya karepe kleru ya karepe sing penting entuk duit nah oh ya aku melu ya budal ya
sopor kaya arep nyanyi nyambut gawe ngerusak taman Maira Kaca men gawe geger loh lade dirusak ki ngopo ya ora peduli ngopo karepe ngepe karepe sing penting entuk duit golek duit golek duit ngerusak taman oh ngono ya wis nek ana aku melu melu ya budal yen rusak ana bojomu oh ngono budal budal ya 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 Sangking Buddha sang guru kula kanduhan rimang lirleno tanpa kanin yen ten tuluso ong hemengku sang tiahu tomo sang noto mudo sang noto mudo wos nyong rerepo beda tala siadi ngandek laku ning pun kakeng ono boyayi durung wae prapteng prodo pancolo Yayi Prabu Ndoro medhek madyaning marga. Kasinggihan dhawuh Paduka Kaka Prabu. Paduka Kaka Prabu menika mangke badhe tumuju wonten ing Praja Pancala. Nampi sedanawala ngabyantaranipun Kanjeng Paman Prabu Drupada. Yo, pancen kaya mangkono. Lah, nyun pangapunten Kaka Prabu. Menika mangke lelampahanipun wonten Praja Pancala menika nuwuhaken dardah
Sebab menapa? Pinten-pinten Raja Narpati badhe rawuh wonten ing Praja Pancala tumut sayembara bangun Taman Mairakaca. Mongko Taman Mairakaca menika dede salimrahipun taman. Awit saking menika, Koko Prabu, ing mangke ambok bilih wonten Kurawa Pandhawa sarta sanes-sanesipun. Paduka Koko Prabu badhe sabila dhateng pundi? Kowe lah talah. Netrek lawan wong tuwa kowe. Netrek lawan pun kakeng. Boten kok nami netrek nanging nyuwun pangapunten kula mitrang dhateng paduka Koko Prabu. Salah sadi gagas. Baladewa, Kurawa, Pandhawa. Wasi wigati raju kelawan tiyas ingsun. Lamun to Taman Mairakaca kang pinangun ning Praja Pancala iki nyatane bakal nggawa kaendhane jagat. Mergo pambanguning Mairakaca iki mengko bakal nggawa muncir lan sunaring jagat raya. Kula katrangan kang tak tampa saka Kanjeng Gusti Kakang Jagat. Lamun to iki dina bakal tumanem tumanjep tumanja. Mapan ning Praja Pancala wuduting Taman Mairakaca. Kuwi mengko bakal nggawa katentremaning jagat, nggawa kaendhaning bumi, nggawa mulyane para kawula. Payung agung ana ing negara Pancala sumrambah Nalendra lan negara-negara sak kanan kiri. Mula pun kakang bakal sarujuk pambanguning Taman Mairakaca. Wong ngaten kok ora beda. Ora peduli Pandhawa Kurawa lan liya-liyane. Perkara nyengkuyung kelawan adeking Mairakaca utawa ora dudu perkaranipun kakeng. Ning pun kakeng percaya, pambanguning Mairakaca jumbuh katrangan kang tak tampa bakal gawe mulya lan muncering jagat. Menika dos mekaten, sumangga sami kalian kula kok Prabu. Longlonging driya mangun kung. Monggo kula diraken kok, Bang. Ayo sayu. Yo Thank you.
Hendra Hinggang Puswito Rum Kasiring Samirono Mri Sekar Kadung Kungas Gandanyo Raras Ratmaning Dio Om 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 jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat persasaka didene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun tiang sepuh kados kula nggir boten mantra-mantra tedhaipun alindring Darawati miwah alindring Mandura persasatu mruning sanggiwang Bathara Wisnu miwah sanggiwang Bathara Brahma ing nendi andum kabagyan wonten negaring Pancala sami kara harjan rawuhipun anak Prabu Darawati miwah anak kula ing Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra Indrawati paman Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos ing manah semanten ugi kemuntur ing Mandura paman Prabu kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padhanipun paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos ing manah mugi kasekecakno anggenipun sami lenggah wonten ing datulya projeng Pancala anak Prabu Ndawaraka miwah anak Prabu Mandura kawula nok-nok nun nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Ndawarawati nggih paman sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura anak kula nang Werkudara prayogakna yo nggir cah bagus Bratasena wah Drupada bapakku yo wis ora kurang kepenak prabaku ning negoring Pancala kula kinten mboten badhe ngambali aturipun ing pamaning Pancala sasamunipun kula atur nawula dhateng anak-anak kula ing Darawati wah anak kula ing Mandura tumunten kumarangsang raosing manahipun ingkang bapa ing Pancala badhe wonten atur menapa nggih tuwin badhe wonten mangandika menapa nuwun sewu pawarta ingkang bineta mbok bakul sinambi wara ingkang sampun sumebar saindenging jagat bilang riti kelenggan sakmangke menika paman Prabu Pancala ngawontenaken sayembara wonten sayembara menika kala wau mboten sanes sok sinten ingkang saged andadosi Taman Mairakaca pulih kados wingi uni samangke badhe nampi bebingah saking paman Prabu Pancala nuwun sewu paman pawarta ing mekaten menika kala wau menapa namung kandhek wonten ing pawarta nanging menapa namung ujaring para kawula miwah menapa menika ambabar dados kasunyatan ngantos ingkang putra ing Darawati kelawan Kakang Prabu Mandura daya-daya kula sowan wonten garing Pancala nanjiaken babakan menika lah menika rak ngaten to nggih kula tak matur
alon-alon anggen kula badhe muji atur sampun ngantos sak mangke duna dungkap anggenipun kula muji atur sanipun anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Inggih, Paman. Pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun sederek kula tunggal guru. Inggih menika pun Kumbayana. Inggih Begawan Durna. Lho. Bapa penembaning saka lima sowan wonten negaring Pancala kasinggihan. Lha wigatosipun menapa, Paman? Kados menapa kemejot raosing manahipun ingkang bapa ing Pancala? Sasampunipun Durna kula dangu menapa wigatosipun dene sowan wonten negaring Pancala? Mboten tedeng aling-aling anggenipun sowan wonten negaring Pancala menika nglamar dhateng anak kula Wara Srikandi. Nglamar dhateng anak kula Wara Srikandi. Kula menika kaya wong kami tenggengen bareng kula krungu ucape Begawan Durna ing mekaten menika kala wau. Katitik saking kathahing yuswa utawi kawilang cacahing umur kula kinten tebih purukipun antawisipun Begawan Durna kanan anak kula Wara Srikandi namung bab menika mboten badhe kula rembak sabab tumrap ingkang bapa ing Pancala wong badhe mangun bali wisma menika gegaranipun namung seneng. Yen loro-loro wis padha seneng menyang endi parane, wong tuwa mung kudu mengestoni. Menika langkung prayogi. Ing salajengipun nalika semanten kula dereng saged atur wangsulan dhateng Begawan Durna. Kula dereng saged atur wangsulan dhateng sederek kula pun Kumbayana. Tumunten titik lenggan sak menika dinten ingkang kula janjekaken kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna. Namung sak mangke lajeng manah kula menika ewet pekewet kados menjangken kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna jernyatanipun upami anak kula menika kula caosaken dhateng Begawan Durna. Inggih menawi anak kula Wara Srikandi menika saged nglampahi menawi boten lak boten badhe sae kedadosanipun nanging upami kula menika dadi wong tuwa cukeng kula ngundheli dhateng anak kula pun Wara Srikandi menika ugi boten badhe sae kedadosanipun. Mila kula ngrawuhaken dhateng para anak-anak kula nalindra ingkang sami wegik waskiteng esti menika kula suwun pangandikanipun kula aturi asung mepadhang dhateng manahipun ingkang bapa ing Pancala. Kula kudu kepripun, Kir? Kula kudu kepiye supaya kula isa menehi wangsulan karo Begawan Durna supaya negara Pancala menika padhang awit kula menika ngerti nek Durna niku jane sengit kali kula ngigit-igit sengiti karo Prabu Pancala nalindra Pancala Prabu Drupada menika persasat mboten saged kula aturaken. Durna menika gething dhateng kula ning mboten kados sak gedhagan menika. Lah kok Durna nglamar dhateng anak kula menika kula kudu kepiye cobi kula tri menggali. Kula jagat yo Bathara. Kok Prabu? Nggih. Menika nadyan namung rembak ingkang sepele nanging menawi kula dipun dawuh supados munjuk atur kula mboten saged matur. Saiki ngene wae. Ngaten dos pundi? Sing sowan negara Pancala kuwi Yai Prabu pun kakang karo Werkudara. Inggih. Monggo kowe ngerti. Menungsa sak donya iki sing dianggep wong tuwa karo Werkudara Begawan Durna. Menungsa sak jagat sing dianggep bapa guru karo Werkudara kuwi Begawan Durna. Saiki Paman Prabu Pancala aja kon taren karo Kresna karo Baladewa ning taren karo anake lanang nek bapakne arep rabi meneh. Anak lanang Werkudara sarujuk apa ora? Werkudara? Nggih. Kaya-kaya ngendikane Kakang Prabu kuwi bener, tumrap Siadi piye? Wah, ngerti ora tekan kene. Lulu kose to. Kok ngerti ora tekan kene sebabe? Yen mung rembug babagan Durna bapakmu ngene bakal daup utawa kepengin rabi karo Wara Srikandi. Diutus mbarep kakangku aku ora bakal tekan negara Pancala. Iki wurung ora wurung ping bakal memirang karo Werkudara. Kosek ora jeneng memirang. Si Adi kuwi anake Begawan Durna. Ya nadyan Si Adi kuwi mbiyen diangkat minangka dadi siswaning Sukalima nanging banget gone tresna Begawan Durna kelawan Werkudara nganti Werkudara dianggep kaya anake dhewe. Malah kuwi wis mbiya warake mring sagung para kawula kabeh sak jagat wis padha ngerti yen to Durna kuwi wong tuamu. Saiki aku tak takon karo kowe. Yen nganti Durna nglamar Wara Srikandi upama ana pengidikaning Paman Prabu Pancala.
Dua marang keparanging Begawan Durna, miturut kowe piye? Kowe meneh ana penemu. Aku ora duwe penemu. Kowe anake lanang. Anake lanang ya, Men. Wah, perkara Durna, arep rabi wi perkarane Durna, aku ora melu-melu. Lho, jare bapakmu, bapakku Pandu. Lho, jare Durna. Wah, kuwi ming bapa sambungan. Arep bapa sambungan kuwi wong tuamu, ora usah cerewet. Aku wegah jarum bukani, bali aku. Lho, kuse. Aja bali, wong durung rampung kok bali. Wah, kira aku di subuni supaya matur babakan Durna bapakku. Aku ora bakal wangsulan bangsa borong. Lah terus perkara iki piye? Sapa sing bakal asung padang tumrap penggaling paman Prabu Pancala? Mbek dipikir karo paman Prabu Pancala. Saiki aku tak takon, Sri Kandi anake sapa? Lho, putraning paman Prabu Pancala, anake arep rabi kok dadak taren karo wong kono-kono. Apa bapakne wis picak, bapakne wis buntung? Oh, lah malah. Kok ngunekke wong tuwa picak barang. Nuwun sewu paman, tumrap kula menapa ing dados saturipun Werkudara menika leres. Mesipun panampan busaget ngulir budi ngasah kadiwasak babagan perkawis menika. Kula suwun kanthi sanget supados sak mangke atur pangandikan kan Begawan Durna kedah kanthi penggalih ingkang mening. Mergi menawi keseluruh dalan ingkang kleru kriwikan dados grojokan keguyon dados tangisan paman Prabu Pancala. Sidhem jroning pasewakan Watyogung tanpa sabawa Ang Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung Katriku mulung mangrempak ing wadya Ang Kurdo kuro reka kiri kiri Nanggono magawiyo gelari rawang wang Ong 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 Sak pandurat datan kerso muwus nalindring Pancala Negi sang Prabu Drupada Nganti nganti kau semanten nganti ngalegek penggaling notor yang Pancala Nganti kaya pratimo kencono pratimo tersi golek kencono Mas Sumoro cayani nganti kaya golek kencono Melenggai kanyuwi nunggu wardu kanut ujar yang waganten wardu cara wang kecongan aku dulu ngabangi dulu dulu manding dasar yang bertolo kasaru geger jopo pihak ngarto tangan pinggul kau seban pun amu opo to kang dati tarunan nih orang no macan metu soko rangkeng gajah medon soko mantilan kejawi namung sewani pun pandito yang soko limo Begawan Durna ingkang sampun mawi busono pinanganten nerbebe nerbebe pindo soto metarangan akan yo cingak kang sampun mulat borot konco jajari hei konco pihak pihak ono dayo ono dayo Sampai
nongwati sinongwati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra tambra kanggeng hawe to denceng dencengan om jagat dewa batu jagat pangestu ngoro wilatal boten kenging dipun raosi jebulipun Begawan Durna nggih. Kasinggihan paman menika malah ketingal bapa Penemban Sukalima sampun sowan ngabiyantara. Lah kejebul malah sampun mawi busana pinanganten kakung. Nggih lah. Lah menika dos pundi kok kahanane kaya ngeten menika dos pundi? Nganggo sandangan manten kok topine hansip menika? Menika dos pundi nggih? Iya sajaipun sampun boten kiat ngampah nggih dipun pengin dhaup kanipun Wara Sri Kandi paman tumuli katimbalana menika kados pundi wigatosipun Begawan Durna menika kala wau. Eh Kumbayana. Kowe kok beda kelawan adat ingkang wis. Aku ki sedulurmu tunggal guru. Biyen aku jenenge Sucitra. Kowe Kumbayana, kowe ora nate basa karo aku malah pendak-pendak kowe sowan ana ing negara Pancala kowe ninggal marang tata krama. Lah kok iki kok laku dodok. Monggo kowe nyembah tang ana ing ngarsaning Begawan Prabu Drupada. Sirmu piye lan karepmu piye Durna? Oh lole lole. Kancak mlegudhuk. Suwalu gembol sumarante sumarante awela awela. Iya, piye karepmu? Keparang kula ngantraken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepada paduka Rama Mara Sepuh. Lulul kusik-kusik. Aku ki kadangmu tunggal bayu utawa aku kadangmu tunggal guru. Lah kok kowe ngaturake sembah karo Rama Mara Sepuh karepmu? Oh, mboten purung ingkang putra Wara Sri Kandi badhe jatuh. Utawi badhe dados pondongan kula. Wara Sri Kandi tertentu badhe ngladosi dhateng jasad kula mila panjenengan pantes kula sebat Rama Mara Sepuh ning durung kelakon ning bakale kelakon. Lho kok iso ngandhake yen bakale kelakon? Apa kira-kira Wara Sri Kandi gelem karo kowe? Mesthi kemawon purun, mesthi kemawon purun. Wong nyatanipun kula menika sampun sami remenipun, sami tresnanipun kan Wara Sri Kandi. Kosek to. Lemu temu karo anakku dek kapan? Au dalu pinanggih. Lho, mau mbagi ketemu. Pinangge, menyang endi? Wonten ing madyaning pasumpenan. Wong ming nang ngimpen kok dadi kowe banget-banget gone. Wis duwe penemu yen to Wara Sri Kandi bakal dadi bojomu. Kusik to aja kesusu aja banjur kowe nyebut aku wong tuwa tegese Rama Mara Sepuh, wong durung krakon. Pokokipun purun boten purun panjenengan kula sebat Rama Mara Sepuh. Rama Mara Sepuh kula ingkang kula tresnani kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, ya wis sak karmu. Tinimbang aku ngelikke kowe malah kowe mengko ora dadi karepmu sak uni-unimu. Matur sembah nuwun Rama, matur sembah nuwun. Sungkemipun anak mantu kula aturi nampi. Iya, ya wis sak karmu. Pangestuku tampan ana. Kula pindu. Pundi? Kula pun ditadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan Rama Mara Sepuh. Iya, iya. Paman Durna katuran karaharjan. Oh, Kakang anu adik. Terus ta jumena. Lho. Kula menika ingkang putra. Mboten, mboten. Panjenengan sampun badhe dados adi kula, ipe.
Adi kula IP, panjenengan niku dados adi kula IP milih kula nyebut panjenengan Adi. Oh ngaten. Nggih, nggih. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kang Mas. Oh nggih kula tampi. Akarya bombok ra sing manahipun Kang Mas. Soko 5. Dipun sekecaken lenggahipun. Matur sembah nuwun, Dik. Matur sembah nuwun. Bapak Durna katuran karaharja rawuhipun. Menika kagak kados Kakang Mas Kresna. Nang rumiyin to. Kula menika ingkang putraing Ndorowati. Panjenengan menika kalian pun para Sri Kandi sepuh panjenengan anak Prabu anu Kakang Mas Kresna. Mila purun boten purun kula tetep nyebut panjenengan Kakang Mas menika panjenengan iki calon kadang kula sepuh. Nggih? Purun nggih? Ha nggih, nah ngaten kula nderek. Lah menawi purun panjenengan boten sabasa kalian kula wong kula menika adi panjenengan. Oh. Iya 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 iya. Lah lah iya ngaten ya. Iya iya Durna, iya iya. Adi Durna prayogakno. Matur nuwun Kakang Kresna. Koko Prabu mbagekaken. Aku ki mikir, menggali menapa? Iki nek karo aku mbagekke ora pati opekewu. Ning ku nek sik mbagekke Werkudara, iki njur piye tembunge? Apa Werkudara sik urut? Aku sih, yo. Adikku di adikku wong Sentosa wong gagah. Durna, Padharjo sak praptamu tinimbang aku nyebut kowe bapa penemban tok penging ning gandeng kowe bakal rabi karo Wara Sri Kandi, mula aku nyebut kowe Adi Durna. Oh. Kang Mas Baladewa. Winanto yang suka basuki sewan kula wonten negaring Pancala Kang Mas Baladewa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun Kang Mas Baladewa. Ndak tombak karya bombong penggaling pun Kakang ora liwat pengestuku tampa nono. Kula pun ninggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nunggun mulunggu. No nggih, no nggih. Sampun boten kirang prayogi, Kakak. Iya. Wis gage, kowe Werkudara. Wah, isin aku. Ora sah isin. Bake karo wong tuwa kok isin iki cara ngendi? Hm? Nek ora gelem bake karo Begawan Durna tegese kowe ngilang-ilang kele dadi anak. Ayo bake iki. Durna bapakku. Durna bapakku. Kados wontenipun Kang Mas. Werkudara. Wah, mbuh. Aja mbuh, wangsulan. Ayo wangsulan. Kang Mas Werkudara. Kula ngajrakaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Kang Mas. Wah, iya Dik, ngono gawe wis. Iya Dik, ngono gawe wis. Wah, isin aku. Kowe iki ra ndek tata krama apa piye dibake karo wong gerang kok. Gawe wis. Wah, iya Dik. Prayoga nonggon mulunggu, Dik. Matur sembah nuwun, Kang Mas. Matur sembah sampun wonten tanpa pepindhan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Aku kuwalat. Mboten-mboten kuwalat. Panjenengan nampi dateng sembahipun Adi. Mila kedadipun tampi. Wah, iya, tak tampa. Pangestunipun pundi? Pangestuku tampanana. Matur sembah nuwun kula pundi kajimat paripindhayana ning kasantosan. Menika ngaten, Rama Marasepuh. Iya, piye sak karepmu, Durna? Sak karepmu tak ujo ning kene kowe. Sawan kula menika namung nanjaken pitung dinten kepengker kula menika sampun atur nawala. Mun saking sapaduka Rama Marasepuh Prabu Drupada bilih kula badhe nglamar pun ingkang putra Wara Sri Kandi. Badhe kula wengku wonten pertampan Soka 5 mboten pun Wara Sri Kandi badhe dawuh wonten ing Padasuri. Nanging badhe dawuh wonten ing kasur Babut Permadani badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Ya. Nalika semanten Rama Marasepuh paring dawuh pitung dinten sak samunipun kula sowan badhe paring pangandikan dhateng ingkang putra pun mantu inggih menika pun Begawan Durna. Mila kula nyadong dawuh Rama Marasepuh. Oh, menapa panjenengan boten nyawang dhateng jasad kula? Sampun kula rencangi kuru kados pekaten menika awit kabanda tuwin kaprawasa dhateng beda ring katresnan. Wara Sri Kandi sangat ngelala wonten ing paningalipun Begawan Durna. Leledhang wonten ing paningalipun Begawan Kumbayana bebeda dhateng pun Kumbayana. Kula nyuwun kanthi sanget Rama Marasepuh dinten samangke kula nyuwun kanthi sanget panjenengan maringaken dhateng ing putrapun Wara Sri Kandi.
menawi panjenengan maringaken dhateng pun Woro Srikanthi Rama, bojo sepuh ajeng kula pegat. Bojo tu ajeng kula pegat. Piye Werkudara? Bojone tu arti pegat. Wah. Bojone tu arti pegat. Iya, bapakmu kuwi lho. Bareng entuk Woro Srikanthi kok mbokne utawa bojone, mbokne swata wae dipegat. Mbokne swata mau kok dipegat. Dur dasare apa? Dasaripun wonten. Aku ora tresno merga wis lopo. Wonten niku. Wong tulisan ning trek kok diapalke. Lho menika wis tu. Kula luwih tresna dhateng pun Woro Srikanthi milenging saking menika. Oh, Woro Srikanthi menika pancen ayu saestu kok kula menika sampun mboten kiyat. Kula menika dangu lha kripun tresna kan Woro Srikanthi. Wiwit kula panjenengan dados nalindra lajeng peputra Woro Srikanthi menika janjanipun kula sampun ngecing. Ngecing ya apa? Ngecing menika ngecim. Ngecim menika niteni. Bocah iki bakal iso ayu, iso nek ayu bakal tak pek. Menika istunipun kula sampun kula serat wonten manahipun Begawan Durna Rama Marsepuh. Mila kula nyuwun kanthi sanget menapa Woro Srikanthi nyuwun suweng ingkang ngagengipun sak kurungan jago. Men kupingin dledek tekan ngisor. Menapa nyuwun nyamping Mas Ginepeng badhe kula aturaken. Menapa nemun dipun nyasakaken negari badhe kula aturaken. Kula mboten badhe kendelan kemawon malih wonten pamotahipun calon bojo kula pun Woro Srikanthi. Najan nyuwun tumuruning Sang Hyang Rembulan, tentu kula sowani Sang Hyang Candra supados kersa mendhap wonten ing Janaloka dados pepanggil rupa pinanganten putri nggihipun Woro Srikanthi. Yen aku kandha dhewe mesti kowe ora percaya. Mesti mboten, kula angel percaya. Mula apike saenipun ngajeng sepundi Woro Srikanthi bakal tak timbali mrene. Men matur dhewe karo calon mantene lanang utawa calon bojone lanang. Loh, Woro Srikanthi badhe timbali wonten mriki? Iya, Begawan Durna. Aduh, Woro Srikanthi kelakon penjangkaku, kelakon penjangkaku. Gone bakal ketemu karo kowe Woro Srikanthi ora mung nyawang nang nggon foto. Foto Woro Srikanthi mripat wis ketetesan udan. Woro Srikanthi kok matane ndeledek. Neng tetep tak tresnani, tetep tresnani. Saiki pun ngatus mengaten Rama Marsepuh, Woro Srikanthi dipun timbali mriki. Mangke kula badhe adu arep kalian calon bojo kula pun Woro Srikanthi. Yo, marme mana tanpa pepindhan Rama Marsepuh. Durna ina panalingan hormat jaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda ing terus cemeno nuntun timbalane ngadhawu Rama Bayu Woro Srikanthi tibal nusuwan ngarepaning pun Rama dina iki uga. Klilana nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku nggir cabagus.
Panutya yutama ngambar arum. Ngambar arum sang kusuma ngong. Gembrang-gembrang yen ngandika. Anakku Cahayu Sri Kandi. Kula wonten pendika ing Adawara Rama-rama miji dhateng wisanipun ingkang putranipun Wara Sri Kandi. Kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunju. Iya ya, tak tampa gawe gedhening atining pun Rama. Kowe tak timbali kaget. Kemecut raos sing manah kula. Temen-temen kula cemadeng dawuh wonten wigatos menapa tuwin badhe wonten timbalan maduka ingkang kados pundi kemarin kula nyadeng dawuh Rama Sri Kandi. Kula wonten maring adawuh. Pancala kene akeh raja nerpati penglamar ingkang kabeh padha hujat merga weruh marang kasulistyaning putraku putring Pancala ya kuwi Wara Sri Kandi. Mongko akeh-akeh penglamar padha kepengin garwa marang putraku ya kuwi Wara Sri Kandi klebu ing ngono pepungkuranmu Begawan Durna sumitraku mbiyen ya kuwi ku mbayana ing kepengin mengku marang siro wong ayu batobat wong gerangan orang nuleh karo gitok eh. biyo wis tuwa mengkari mendem kok ndak arep rabi meniki jurusin gegaran apa coba ora apa-apa ana to dikapak-kapakno sing jeneng wong tuwa kira dodo munggah tuwa dodo mendun pikun Begawan Durna klebu bakal ngelamar kelawan kue batobat pekaten Wara Sri Kandi sawangan aku to mbok noleh sithik wae Wara Sri Kandi tanggone tombo kangenku karo kue batobat kula menika gumun lho ngatasé pendhita kondang pendhitaning ratu kok batobat saking mriku sok mambu lho ngomambu minyak troli pendhita kok ambune minyak troli kleru pa ya kaya mau wis nggon botol ya tak semprotke. Wong iki nek kesusu ya wis werna-werna wae sira. Mula kabeh mau tentrem lan urane negara Pancala gumantung marang anakku wadon. Tegesipun ngados pundi? Sapa wong kang bakal sira ladeni minangka dadi guru lakimu? Sapa ingkang bakal mbok tampik kabeh mengko winengku ana ing lambe atining sira anakku Wara Sri Kandi? Rama. Sampun wong sawang suraturaken sinten kemawon saged mengko Wara Sri Kandi menawi tiyang menika saged ndandosi Taman Mairekaca pulih kados wingi uni. Awit saking pengawihipun Prabu Junggung Mardiya duk nalika semanten. Taman Mairekaca dipun bibrah mboten kanten-kantenan sinten kemawon ingkang saged ndandosi Taman Mairekaca sonten dipun ndandosi enjing saged wangsul kados wingi uni. Kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng satriya utawi Nalindra menika. Semanten ugi menawi enjing dipun dandosi sonten sampun dados enjingipun kula saged winengku garwa dening sinten kemawon mboten ngomongaken para Nalendra satriya nadyan tiyang papa sudra Ulandara jalma wanan badhe kula lados sing ngantos telasing yasmanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi Kanjeng Rama ing Pandhita kang ginarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang lole kentos walu gimbal manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana ya mah bebek ritinge cilik-cilik. Iya, ya Wara Sri Kandi ucapmu ingkang mengkono mau sajake kowe ngias karo Begawan Durna. Sajake kowe ngilani karo Begawan Durna. Wara Sri Kandi, aja mbok anggap Begawan Durna iki pendhita loro saudan telu saurupan. Aja mbok anggap Begawan Durna iki mung pendhita cepete. Yen mung kuwi penjalukmu supaya aku iso dandani Taman Mairekaca. Wara Sri Kandi kowe bakal tiba ning pangkoning Begawan Durna. Rama Mara Sepuh kula nyuwun pamit. Anak kula nang Begawan Durna arti ndak ngendi? Kula badhe tapa brata. Kula badhe prihatos nyuwun kekiyataning Gusti Ngakarya Jagat supados saged dados sarana anggen kula dantos Taman Mairekaca. Ngono to. Inggih. Yo, yen pancen ngono,
tak pangestu ninggir anakku calon mantu. Ah, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Mugi kesempatan kula mboyong putra pun Wara Srikandi. Nuwun sewu Yayi Raden Tresna Jemena. Iye, bapa panembantuna wonten menapa? Wah, panjenengan menika mboten kompak. Yayi Tresna Jemena. Kang Mas Begawan Durna wonten dawuh. Kula nyuwun pangestu kula badhe lampah topro, badhe lampah prihatin. Topo, sanes topro. Kula menika saking remenipun ngantos keturut-turut cangkem kula. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Kang Mas Kresna kula nyuwun pangestu. Iya. Adi Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, nggih matur semut sembah nuwun. Kang Mas Baladewa kula nyuwun pangestu. Yo, adiku cah bagus, adiku cah Gagah Begawan Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pangestu. Kang Mas? Kang Mas Werkudara, kula nyuwun pangestu, Kang Mas. Werkudara, apa? Mboyo diwangsuli. Kowe iki ming mangsuli ngono kok. Yo, tak pangestuni ngono ora sih. Kelong apa to awakmu? Wah, isin. Ora nyono yen nang kene bakal kewirangan. Wangsulana kok ndak kagol atine. Kang Mas. Kang Mas Werkudara kula nyuwun semetu. Anu pangestu. Wah, yo tak pangestuni ngono. Tak pangestuni ngono, gak wis, gak omong yo tak pangestuni. Aduh, yo. Kowe iki ngopo? Ora usah cerewet, aku dhewe sing wangsulan. Yo wis gawe wangsulan. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pangestu. Wah, yo sing hati-hati. Panjenengan pirsa mboten kula ajeng teng pundi? Yo ngerti ora, Durna arep ndi? Wah, kok tambah pitakone. Wangsuli warne ndi ngono? Oh, arene ndi? Durna adiku. Durna bapakku. Adi. Yo. Durna adiku karena ini kula badhe lampah topo Kang Mas, badhe lampah priantos wonten ing wono supados saged dadosi Taman Mairakaca. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ngono wis. Wah, yo sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik. Kula sampun dewasa Kang Mas. Iya. Kula nyuwun pangestu. Iya, wis gek menyang. Rama Mara Sepuh kula nyuwun pangestu. Sri Kandi. Sri Kandi. Mbok nuleya sithik ta. Sadurunge aku tapa iki sangonana. Sangonana esem karo liringing netramu, Sri Kandi. Sri Kandi, aku ora gegermu ora kuat. Geger kok putihe kaya ngono, ya ampun, ya. Monggo gegere bojoku kae ireng ora jam-jam. Geger nek mbrangkang kok kaya meja. Sri Kandi. Aku tak njaluk pamit ya Sri Kandi. Kowe wangsulana. Sri Kandi, mbok yo tok wangsuli to. Kelo ngopo to kowe mangsuli karo Begawan Durna? Sri Kandi. Ndawuh. Mbok wangsulan. Batu-batu, Pak. Emane-man cangkeme. Kowe saiki ajar siden po Sri Kandi? Kok nganggo emane-man barang? Sri Kandi. Sri Kandi tandani Sri Kandi, kowe mesti nger, kowe mesti guyu Sri Kandi. Cangkepmu dicai kupu Sri Kandi iki lho. Iki Sri Kandi kaya bringos, heeh ta. Sri Kandi menoleh. Aduh. Dewi rumangsa isin, wong nyatane kula mbiyen menika tunggal guru kalian Kumbayana. Inggih, aman. Namung semantena tu marap kula. Perkawis ngaten menika menawi kapenggalih cethek menika ugi gampil nanging menawi kapenggalih lebet menika ugi saged winastan awrat liripun kathahing para nalindra rejana remanti sami ngayunaken dhateng pun para Sri Kandi lan kepinginan dandosi Taman Mairakaca mbok menawi wonten setunggal kali ceceking penggalipun para nalindra ing badhe tumindak mboten sae lah menika mila saking menika kula nyuwun tulung dhateng jengandika anggir kekalih lan anakku Werkudara aja padha kundur marang negara ing Ndorowati Mandura padine Jodipati ya ngamarta nanging kula suwun jejaki katentremaning negaring Pancala kula ana ngestaken dawuh iki paman ngestaken dawuh ya Durwada bapakku ngestake dawuh terus semono wonten timbalane ngadawuh budhalna kang padha sebab ingsun kundur kedaton tatanan para wadya buloran para kawula aja ngantur kepada gawe geger lan ditipriksanen pakuwon ing para nalindra nerpati kang padha makuwon kepengin mengku marang putraku Wara Srikandi
yen ana ingkang telusap telusup sajak nyubriyani luwi-luwi ana ingkang marajul saka selo-selaning garu elingno elekno yen pancen berguguk utawa waton ora gelem di tuturi kanthi becik mangsa borong katentremane projeng pantun tak pasrahke marang atmajaku terus aja meno kliyan ana madal pasane nambah pengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh nggir atmajaku terus aja meno purna gatine pananggilan santosatu kudu datun jlok saking dampar ketul kenapa gambaran gading kadiraken sanggyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ing keprabon kawis dengan saking mandro tindak nyosri noroto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri noroto wau pari purna sang noto arsa kondo Thank you.
Sikro polo keng tumingal prang campo samyo medali lor tetet wileteng kodo ong dayu wenggung menguncang nidi binjang sangat jimicil latinyo ngedali wuwus ing Gatotkaca Antarja kelawan Sira Santosena kasinggihan Dapo Paduka Wa Prabu sembah kula kunjuk ngabiyantara Paduka Wa Prabu ya wis tak tampa kula ngaturaken sembah Paduka wa aku go ngaturaken sembah Pak De sapa kae aku si Antasena De wo bocah edan wa sing wigati kowe kabeh para putra-putra Pandhawa sabiyantu kelawan adeging pambanguning Taman Mayora Kaca ening Praja Pancala. Merga Praja Pancala iki pepunden tumrap para Pandhawa, mongko kowe putra Pandhawa. Mekaten wa Prabu. Ya. Mula ana menungsa-menungsa kang padha rasarujuk kelawan adeging Taman Mayora Kaca. Kowe nom-noman kang kajibah nrenggalani. Aja tiru hambeking pradul. Aja melu menungsa sing padha ora tanggung jawab. Nguthuk lor kena kidul, nguthuk kidul kena lor. Mung betheke golek blenduke wetenge dhewe. Yen tak gagas-gagas menungsa kang aras rujuk kelawan adeging pambangun kang endah kang kaya mangkene iki mau merga pancen dheweke golek blenduke wetenge dhewe. Golek mulyane dhewe ora mikir kelawan kebutuhan ing liyan. Mongko pambanguning Taman Mayora Kaca iki mengko kanggo kabeh para kawula. Bakal dibangun endah, bakal kabangun wewangunan kang dapi-dapi. Ing kono bakal ana tetanduran wit-witan woh-wohan apa wae. Ing kono bakal digawe joro-royo kang biyen sekawit. Alas gong liwang liwung ing kono mengko bakal disulap dadi kahanan kang sarwa endah, dadi kahanan kang sarwa neng semake. Kang biyene ing kono papan dununge pagunungan gong liwang liwung bebasan janma mara janma mati. Ning nyatane mangkone iki wis kawiwitan kawangun nganti mengko rampung pambanguning Taman Mayora Kaca. Paduka sampun pirsa mekaten wa Prabu. Ingsun wis sumurup. Apa kang dadi pangendikane ingsun tumuli mulo gage nyatake. Yen nganti lidok, yen nganti luput pantakenipun ingsun. Loke ana tebane wong akeh. Mula iki dina kowe tak pasrahi nyingkirke kabeh para kawula, kabeh para menungsa sura tanggung jawab. Ganggu gawe kelawan pambanguning Taman Mayora Kaca. Kae sawe goeng diri, sampepta ing gati. Ha ha.
Mengewur-ewur-wurahan ngarani ngajuring kong mekur kong sotetek kaya butulon pong ora panjriting turung Hesti rekata ingkeng Duat jolo layu sepit Tublas penuh sora toto Iki sopo iki Sing takon iki aku Ngaglah ning paparatan sopo iki Wanci kaya mengkini Ya ada negara yang lihat kue sopo Loh Ditakoni malah nakoni Takon karawaku Tumenggung Joyo Sentika Tumenggung Joyo Sentika Ya kue sopo Raden Gatut Koco Dasar poro nyoto Sesambung ambuk lawan poro Jopan Colopo Sayemboro gede kegempuran Eneng projo pancol pambang ning Taman Mayoro Koco Malah kuwi ngagelah ning paparatan karepmu piye? Nitik saka selagamu kuwi menungso ora bakal melu sayembara ning menungso malah bakal gawe rusak. Pawadanmu ndotor kelawan sagagak lagu lan lagianmu. Kuwi nyoto teko ning projo pancol mung gawe onar. Kowe nyoto dadi provokator, kowe nyoto dadi menungso ora tanggung jawab, ora loyal kelawan kahanan. Pantes tak cubriani. Kowe dalah. Yen to pancen kaya mengkono, ya tak dodho ya arep apa kowe? Sulung mlebu geni, maju kepara kan. Ah, tebak dadah karo rondo bojomu. Wes. Wah. Sayang nit.
kedadian. Loh, ah. Ya. Loh, menteleng mripat. Aduh. Wah. Nanan mau. Wah. Kedadian. Loh. Hei. Karpe Dewi Raden Arya Supali Kanduhan rimang lelena tanpa kane yen tan tulus mengku sang jahuta homo togok kula wonten dawuh bilung dalem bose nimbali kalian kula pun belong. Suasana paprangan piye kok? Sae. Banjur ning niku mengke nek dibacut-bacutke. Niki mengke ndrawasi. Lah nek ndrawasi. Apa keburu rina ngono apa piye ta, Kang? Oh, ngaten. Ya. Piye, Kang? Wah, apik kuwi. Lah nek dilit men. Ya ora apa-apa to. Ingsun bakal lumaku sesidman. Ingsun bakal matek aji wewe putih manjing praja pancala. Dewi Wara Sri Kandi sing digawe sayembara Bangla Cidra. Taman Mairakaca nganti mengkono sing bisa mbangun bakal obrak-abrik. Aku bakal gawe pawaden. Yen to sejatining pambanguning Taman Mairakaca iki gawe rusak ing para kawula. Oh, ngaten. Tegesipun panjenengan menika badhe damel fitnah to niku. Ha niku boten sae. Ora becik rak saka karepmu.
nek saka karepku kuwi apik mergo kakon penjangkaku. Ana ing praja Pancala kebak pepelian. Pepelian iki apa, Kang? Pepelian iki ya tambang raimu. Oh, tambang iki bahasane pepelian ta? Aku nek lagi mudeng. Eneng praja Pancala iki kebak pepelian. Ya pepelian kuwi sing gawe pepinginane kabeh para ratu kepengin nguwasani negara Pancala. Kepengin nguwasi papan panggonan kang kebak pepelian. Mula Kang Mengkono, iki kudu ngirapake fitnah. Iki kudu nguthuk lor kena kidul, iki kudu ngedhu kumba. Kekarepaning praja Pancala kang becik iki aja nganti tinampa apik. Ning diputer wale supaya pambanguning Mairakaca malah dadi mungsuhan kelawan para kawula. Wah, iki kaya ngene iki bahaya ya, Kang. Ah iya. Wis, wong kang anggere wis ngalalke Kakang Bengcara. Apa wae dianggep apik, apa wae dianggep kalah, ya ta? Watone awake dhewe kelakon penjangkane. Ngono. Lah iya ta. Hari kasane menungso ya ning kene iki. Cilakane negara dadi bobrok ya ning kene iki lho, Kang. Lah nek iso ndek lah iya ta. Negara iki anggere dikuasani angkara murka, ya anggere mungsuh tinampa waton nggawa donya. Nadyan awake dhewe nek bondo jujur, nadyan awake dhewe nek bondo becik, nyatane ora digawe apik, ning tetep dimusuhi mergo awake becik ning ora duwe bondo donya. Ya ta. Padha aku karo kowe iki kaya kere mergo sandang aku ya elik kaya ngene iki. Ngene. Sandang penganggomu anggere elik, tumpakmu ora mobil mewah ora bakal diajeni, Kang. Sing dhuwur-dhuwur ya kaya ngono kuwi, mula awake dhewe sing ati-ati, ngene. Lah bendaramu kaya ngono. Ning awake dhewe rak wis ngelekake. Iya, iya, iya. Lah iya. Awake dhewe iki butuhe mau ngelekake bab percaya apa ora? Ya ta, iki gumantung nang kapribadene dhewe-dhewe. Kuwi gunungan apa? Mboten kok kula niki rembagan kok. Nekuk penjalin mateka jiwewe putih manding praja Pancala. Sini wos martyo ratri nian siswa meto risa
Moho Yogi Sang Wipro Katiparan Karasaning Yueng Hoti Pati Yogyo Salwiring Warno Keng Gumelaran Neng Bumi Mugi Ulun Tedhano Tandya Sang Wikuhan Jarwi Sembah kula kunjuk ngabiyantu ro paduka, Den. Kados pundi dawuhipun ingkang Eyang sasampun dipun paduka mandhap. Saking ngarah tau kula nyuwun dawuh, Den. Kakang Semar, kula ingsun supaya tumuju oneng praja Pancala melu mangun Taman Mairakaca wangsit kang tinampa Kanjeng Eyang. Sami kalih pangimpen kula. Panginten kula panyokro bawa kula Gus mangkono kakang amung kepala kula menika boten purun angrumini sebab menapa ta kula niku gembel kula menika tiyang alit badhe ngrumini sarusiku menika boten patut kini ro mangke kula keladuk mejang kaya dalang dremimil kaya maling kudanan mulang muruk kaya guru lawan murite boten niku saru Gus Pangguno kakang, inggih pun mang pitados kali kula. Ngajeng kula sampun matur. Bab perkawis pambanguning Taman Mairakaca menika kula pitados bilih Dara-dara kula para Pandhawa menika sakalangkung saged ambangun Taman Mairakaca. Rumiyin sampun bangun nagari Ngendraprastha. Nggih to? Kanthi tirakat lahir batin manekung manengku pujo ngabiyantaranipun Gusti kang akarya jagat kridhaning ati tan bisa mbedah kutaning pasti budidayane menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa ning nyatane kanthi laku prihatin perih jroning batin nampi kahanan pacuban pasiksan dipun fitnah dipun kuya-kuya digedingi le ajeng dipateni niku pendopon bola-bali ning awit kapitadosanipun ngabiyantaraning pangeran lamun to pambanguning nagari Ngendraprastha rumiyin niku nyatane Pandhawa kasembadan bangun negari Ngendraprastha inggih ngamarta niku rumiyin lah sakniki kewajibane sampeyan gandeng pun kasembadan bangun negari Ngendraprastha lah sak mangke wonten pakaryan agung Nagari Pancala badhe mbangun Taman Mairakaca. Lah, pambanguning Taman Mairakaca ketingalipun mapan wonten ing Pancala. Ketingalipun Prabu Drupada sanes Ngendraprastha nanging nyuwun pangapunten. Pandhawa niku duwe kewajiban memayu hayuning jagat. Boten namung memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning bangsa, ning memayu hayuning rat tegese jagat. Sing dibangun mboten amung Ngendraprastha. Nek Pandhawa bangun Ngendraprastha niku pun lumrah mergo bangun negarane dhewe. Lah niki anehe, Pandhawa niku bangun jagat. Tegese papan panggonan pundi kemawon? Negari pundi kemawon? Menawi wonten ing ngriku enten angkara murka, teng mriku wonten bencana, teng mriku wonten piyala. Tegesipun payung agunging Pandhawa dipun butuhake. Ora usah nyawang mriku-mriku. Nyawang bilih sedaya niku titahe Gusti, kedah manembah mring Gusti. Niku tanggung jawabe Pandhawa. Mareka den prayetno rire esmunira heko embale tityoni kondayoni trisonya purnama
sasi kilar-kilar semedi tengahing latar ungun milang lintang bima sakti mangkono kakang nggih niki angel patrap mangawula dateng Gusti kaya ngeten iki angel paring tudung wong kudanan paring payung wong kepanasan paring teken wong kalungyon dirat wong nandang prihatin niki nyawange ampun perkawis Praja Pancala, niki nyawange ampun Taman Mairakaca, niki nyawange dudu pembangunan kaya wonten mriki niki, ning nyawange kemaslahataning para kawula. Sabab menapa Gusti niku sing disawang niku ati sucine niate kang resik. Nadyan to gebyara kaya donya, mencorongo kaya mutiara. Nene atine wonten nek ingkang boten resik. Pun sampean gadhahi tekad niat kados pundi kemawon boten badhe kesempatan nek kosok mangsulipun nek sampean duwe niat kang resik sing diresiki niku awake dhewe ajeng resiki napa kemawon sing diresiki awake dhewe mila memayu hayuning diri nek sampun ngoten memayu hayuning kulawarga kulawargane diresiki nek sampun kaya ngaten memayu hayuning sasama jur memayu hayuning bangsa ingkang pungkasan memayu hayuning ngerat niki ngresiki jagat tanggung jawabe pendopo kaya ngeten niku mboten entek mangkono kakang nggih niku wujud katresnane Gusti Gus napa tiyang dikasihi Gusti niku malah saya tetenguk mboten tegese sampeyan niku dadi wakile pangeran walike Gusti kang ngakarya jagat makili tangan-tanganing pangeran wujuding pendhawa gek nggo ndang mang mangun Praja Pancala gek mang mangun Taman Mairakaca Gusti yata laruta saking godha sang guru kula sumubang nyuwang haruna kadine traning gorapo sabdaning kukiloring kanigara kaketer
niki dungane engkong ing Kanjeng Prabu Ndwarawati. Kanjeng Koko Prabu, piye yaye? Miturut panyakramu kepiye? Pirang-pirang nalindra nyoba melu bangun Taman Mairakata ning nyatane gagar wigar tanantuk karya malah saperangane ora bangun ning malah ngerusak. Koko Prabu. Rikalenggan samangke keparenga padukan dum damelke mala. Paduka Koko Prabu manjing wonten ing Taman Mairakata ing rumuhun katemben disak. Mangke menawi wonten payu-payu ing badhe ngrisak Taman Mairakata jejiban paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula badhe ngupadi dhateng adhi kula Janaka. Tondangipun jagat Nyai Janaka Tumpeng. Tumut dhateng sedaya para nayaka miwah nalendra ingkang badhe mangun Taman Mairakata. Nyai Janaka melu, inggih Koko Prabu. Yo, upadinen Janaka. Tak pasrah ning kelawan Siadi, pun kakang bakal jejaga negara Pancala niki. Ngestuaken dawuh paduka Koko Prabu. Duduk arepe dhewe manjing jroning praja Pancala. Heh. Ya. Taman Mairakata bakal diwangun karencana dening praja Pancala. Coba tak lebonane. Waton ana sing bisa bangun Taman Mairakata ora lila. Bakal tak rusak, bakal tak gempur. Aja nganti praja Pancala kondang kaunang-uneng. Aja nganti praja Pancala moncer mergo ana pambanguning Taman Mairakata. Hei, aja alok-alok kelangan. Salami mung ngewasi eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumati sumadi ning sangsaya yaiku pangreksaning urip. Nyai Janaka, kula wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu. Siadi bakal melu sayembara mangun Taman Mairakata, Nyai. Nggih, ngestuaken dawuh. Lamun to Siadi mung nyoba-nyoba rasa dadak ngaku kelawan kadhangipun Kakang.
lamun to si Adi mung satrung nyoba bakal mangun taman Mairokoco tiwas kuwirangan. Ojo nganti ngaku kelawan kadang para Pandhawa. Duh kok Prabu kula sampun pikantuk sarana. Sarana apa yae? Kula pikantuk sarana saking Kanjeng Yangi Ngarah Tawu. Kula kaparingan sila mapuru kangge pambanguning taman Mairokoco. Sila mapuru utawi sila timpuru menika kangge tambanguning taman Mairokoco adhedhasar sila menika adhedhasar pepelikan rajaning pepelikan sira mapuru menika kangge pambanguning taman Mairokoco saking kersanipun Gusti mugia sila mapuru inggih watu mapuru menika kinarya pambanguning taman Mairokoco pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula mboten ulat bilih paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Waleh Lelo lelo linali saya katriya triasmara marang risang kadirate rate ratuning wong cakra cakra kembang Ratih mringkula. Bela dalah adining pun kakang tenan yen mangkono nyanyi. Sarana saka Kanjeng Yangi Ngarah Tawu. Lumantar sarana kuwi Gusti Ngakarya Jagat bakal ngijabahi. Tak jurung pamuji rahayu, tak jurung donga pangestu rahayu, nyanyi. Kasembadan panjang kamu patrap ke selo mapuru jowatu timpuru kinaryo rajaning pepelian yo rajaning tambang manjing oneng projo pancolo wujud pambanguning taman Mairokoco yai juwun tambang pangestu Koko Prabu. Sabaran mangambar ongas ong Leng-leng kati nengkang awan sopo Kang astina samantara tekeng tegal kurunariwa yewa kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka oh,
tulur narado kapang yo tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Sumono Madilwi Ono Sasmintaning Sun Jagat Wasisaning Upodoro Paman Paman Haryo Sengguni Ayun Dajake Gugup Pengenosi Paman Maniro Bijiwen Dan Ngajengan Maniro Paman Batih Haryo Sengguni Kaulo Nok Nungger Anak Prabu Sakalangkung Gurawalan Panampinipun Ing Abdi Kepatihan Sasampunipun kula tampi pangandika paduka anak Prabu Ingestina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir caruk maras. Nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wan tersabda pangandika paduka anak Prabu Ingestina ing ngabdi kepatihan cumadong dawuh nggir anak Prabu Duryudana. Paman Haryo nggih. Kadiparan anggere si paman ningsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina paman mulo diake matur marang maniro samendang aja nganti ning karempit paman Patih Haryo Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguci wani Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun tata abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok punca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nok-non ndadosaken suka marwata suta Orang sing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan dipenayogekna anggen jengandika lenggah. Wonten ing datul ya Praja Ngastina, paman Plosa Jenar. Kawula nok-non nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing abdi kepatihan. Namung derenan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Kula dambi dawah sesami-sami paman Plosa Jenar mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-non kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika bapa nembanturna bapa ing saka lima sarawu paduka bapa nembanturna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina bapa nembanturna Astaga swala sila berdobot swalu gimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nuwun inggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo niskala sawan kula tebih saking rubeda napa kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wonten ing datul ya Praja Ngastina, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-non muni nggih Nyai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken sembah saha budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga.
kawula not-not-non sampun mboten kirang mlayu nggih wiswanipun ing Nyoro kowe ngawangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno gedhe ngadeg ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Allah, nono niki diwaji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madya Bodho Prapting Delahan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung drelan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siat diatur pangabekti ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono lan mratakno mring sangganing para kadang-kadangku para soto Kurawa saha tatanan sanggaring para kawula lan nayaka kang padha gandung sibo. Jeneng manirono diambabarake wigatining pasewakan kawula nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula sandhingga jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina. Paman basa jener kula wonten dawuh nggir Bawaduna wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika wonten ing Datulya Praja Ngastina. Paman dinten sak mangke badhe wonten wiyosing pangandikanipun ingkang putra menapa to sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalanadan ingkang sampun badhe wonten Rembak ing radya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina namung saderengipun boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman loso jenar Bawaduna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah tebih saking mloso jener sawanipun ingkang bapa ing kepatihan enggal kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kranadat ingkang sampun. Mugi keparang Mbah Barono ingkang abdi kepatihan pun patik broseng kuning nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir. Ngantos kadi kula jangkah-jangkah enggal prapting ingkang kajangka inggih mriku wonten ing Datulya negari Ngastina. Gandeng samangke kula sampun keparang sowan wonten ing paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing saka lima kejawi namung hangrantu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mugi kepareng Mbah Barono ingkang bapa ing saka lima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana yayi semantana ingkang raka ing Awangga mboten tebih kalan pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika paduka wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benih kalanadat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kal datengan parang muka sampun ngantos paduka menika jemangkahaken suku ngrumembyahaken asta cekap dawuh kalen ngroko ing Awangga kula ingkang sagah minangka cagak tuwa ing kalindran paduka Yayi Prabu Ngastina wilenging saking menika yayi kaicana jigo lawan pekewuh monggo klatri Mbah Barono ingkang ngroko ing Awangga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Andra ingkang puswita rum asiling samirana mri sekar kadung
ngas kandanyo maweh naras renaning dio Jenar. Wonten dawuh nggih anak Prabu Ngastina, Bawadana. Mboten timbalan. Wonten ing panjenenganing pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembag babagan negari Ngastina. Wonten panjenenganing pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembag perkawis kula warga. Nanging kula badhe ngrembag dhateng lelampahan ingkang kula sandhang. Lelampahan menapa nggih? Mugi kepareng mambabarana ing abdi kematian bawan wonten dawuh tanwandi boten dangu malih kula badhe kecalan inggih menika derajat pangkat kula badhe kecalan kanalindran kula liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih sebab boten dangu malih negari Ngastina menika badhe bedah bedah dipun sababaken saking menapa jernyatanipun paduka menika tansah kahayoman dening para senopati senopati sesepuh ingkang dibya sura sekti kados ta kakang penemban durna ing ngraka ing awangga narpati basukarna tuwin sakataing para prajurit 10,000 ingkang sedaya sumuyut nungkul dhateng pangraipun anak Prabu Ngastina nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih negari Ngastina menika badhe bedah kula saged matur kados mekaten jaragan tumrap kula sedaya para pinisepuh ingkang sami anjenengi miwat dados bebetengipun Duryudana mboten badhe kuwagang anambak dhateng lelampahan menika mugi kepareng inggale paduka hamba barana wonten menapa nggih teka sajaipun perkawis menika sanget rumpil lan rungsit tumat paduka anak Prabu Ngastina nggih negari Ngastina menika upamiya para Pandhawa ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina kula mboten badhe anggadhah raos kuwatir jernyatanipun Pandhawa menika namung gangsal kula sak kadang kadian menika cacahipun 100 upamiya dipun kepiyakaken tan murunga Pandhawa tentu ngatang-atang dados batang namung kemawon nawala ingkang sampun kula tampi menika dadosaken tes-tes raosing manah kula nawala ingkang sampun kula tampi menika andadosaken kuwatir salebeting manahipun Duryudana liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten paman tigang dinten kepengker kula nampi nawala nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngastina babar pisan mboten namung nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyono-nyono sareng kula titi periksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun wisanggeni wonten ing surasane sing nawala wonten ing surasane ing nawala wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kitang namung telung kedheping paningal mboten kitang namung sak uruping damar sak umuring jagung wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Bapak wonten dawuh nggih. Upamiya negari menika mboten kula paringaken dhateng pun wisanggeni wonten ing madyaning nawala menika sampun dipun serat wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetes sing ngerah kanthi sarana bandayuda
nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni ateges kula mboten kitang sekedhap sak kadang kadian Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kisah saking negari Ngastina. Mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindro tumuli negari menika badhe kawangsulaken. Nadyan wonten ing lebeting Nawala Wisanggeni menika namung ngambil nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun Maduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi. Satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi Wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulunga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra Ngastina langkung-langkung. Menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to Wisanggeni saged kasembadan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari ngenika saking Wisanggeni upami dening Wisanggeni menika dipun paringaken tan wurunga kula sakadang kadian badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Pawan wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggyaning para sepuh sageta ngudhari dhateng lampahan ingkang kula sandhang menika paman loso jenar. Kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nuwun sewu. Sareng Paduka anak Prabu paring dawuh bilih ing badhe ngampil negari menika Wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab Wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mongko lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi Wisanggeni gadhahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadhangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng kemaripun paman menggah prayoginipun paman Ploso Jenar kados pundi? Menawi cara kula nggir nuwun sewu. Sampun ninten kula menika malah nambahi penggali paduka menika mboten sekeca nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika Wisanggeni saenipun saenipun kados pundi dipun paringaken kemawon nggir dipun paringaken Wisanggeni inggih lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi mangke sawetawis kos rumiyin. Dek Pate pripun Kakang Duna? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun semados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babakan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi nawala saking pun Wisanggeni. Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangandikane niku pangandika sing sembrono. Mboten sembrono ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun mripun? Cobi kula tak takon karo sampeyan. Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo Wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Premban Durna. Kabar ingkang sampun sumebar putra Pandhawa menika ingkang gadhahi watak ndugal kewarisan mongko kasunan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina mongko anak Prabu Duryudana bingung menawi kedah dipun dadaki utawi kedah dipun emutaken Wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni jen kemawon mboten monggo mulya. Napa sing kula aturke niku rak pas to. Njaga keslametaning Kurawa, njaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina. Negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika manggil gadhampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu
tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go vertikal dipun paringaken ngambil dhateng pun Wisanggir menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho, makelar. Ya patih. Patih niku nek duwe penemu mbok sing apik, ngoten lho. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni, direh-reh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedah dipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kepengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu mbedah negara menika para Kurawa. Klebet anak Prabu Duryudana tumuntun samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringake dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten ing pundi kos-kos dengkulmu mlacak. Pate kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Duna duwe ego vertikal mbok maring dawuh. Nuwun sewu, Ger. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima. Menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengen dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kok pengen dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah saga bedah negari menika. Tumuntun dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawa Duna. Wonten dawuh. Adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados Nalindra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten Bharataya kowe piye nek kaya ngono kepiye Wisanggeni ora gelem dadekke ratu neng negara liya sing dipingini ning negara Ngastina. Lah, nuwun sewu menawi mekaten menika tegas Wisanggeni menika sampun adreng mboten kenging dipun imutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika Nalindra negari Ngastina. Panjenengan menika satu giling Nalindra ingkang menang damel abang ijo kuning lelampah negari Ngastina. Ngaten? Dina ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ning pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten Dek Pati. Lagine ora wani. Lho nyata mboten-mboten badhe mantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni iku wong gugalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane sang asih prana. Kelangenane sang asih prana. Sampeyan ngertos asih prana menika sinten? Asih prana menika sinten? Asih prana menika lanang lho aja dikira wedha. Aja dikira asih. Nggih. Asih prana menika sang Hyang Bathara Wenang ya sang Marbu Dengrak. Nggih. Dadi temu di wonten Wisanggeni teng riku lenggah sang Hyang Padha Wenang. Monggo sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arwani karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni mbiyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika.
Mula sapa sing arep mandi karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketampakan satos sacaipun ngeroyok Wisanggeni pun kula totoi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kula kali Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku muridé Begawan Durna. Mungsu Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu, Dik Mate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih, nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet, Dik Mate. Mumet. Kula sepriki niku terus ngombang-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh, lah. Mula ora aneh ning musuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Soka Lima. Kurawa tak wene ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet rumbak bangkung sirutuk putung. Tapak ing kontol nglayang. Iki iso to nggo sanggup sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bapa tenan sendika bapa tenan. Jam 7:30 kula teka kelas kosong. Kurawa mboten nenten siji-siji ya. Ning krungu-krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula tri teng mburi sekolah ndo celiwi. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng lembu sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu lembu sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalekke kali kula, separo antar sing balekke kali kula. Durma gati nesu-nesu nya. Bapak Durna niki ngelmu lembu sekilan kula balekke kula mboten ajeng nganggo ngelmu lembu sekilan. Sebabe lek Durma gati niku lho sebabe apa Durma gati kok kowe ora gelem nganggo ngelmu lembu sekilan. Oh ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mula ya terus do wegah nganggo ngelmu lembu sekilan. Kula ya terus omong karo Durma gati mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak do anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku sak tenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen ngibarate kaya napa nika jenenge? Kaca-kaca mutiara niku napa Dek Pak? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa tamrangas diberbunyi nyaring. Tamrangas tong kosong kok tong mrongos. Heeh, tong kosong berbunyi